ageng rawuh saha matur nuwun awit rawuhipun bapak saha ibu wonten ing SD Negeri Sito Arum menika. Matur nuwun dumateng Dinas Kebudayaan Kabupaten Sleman ingkang sampun paring wekdal paring kesempatan dhateng SD Sito Arum kagem ajang pentas dalang cilik. Nyuwun pangapunten ingkang kathah mbok bilih anggenipun caos palenggahan lan sanes-sanesipun kirang nuju prana ing penggalih awit menika saking cublu ing pribadi kula lan mbok bilih wonten kekiranganipun saking kanca-kanca SD Negeri Sito Arum sanget nyuwun agunging pangaksami. Nyuwun pangapunten sinaosa kala wau sampun pun aturaken monggo kaaturan ngunjuk saha dahar sak wontenipun menika hasil karya utawi jerih payahipun ibu-ibu bapak ibu komite SD Negeri Sito Arum. Perlu kaaturaken kaleres SD Negeri Sito Arum kala wingi pun dawuhi amakili saking kapanewon godean majeng gladi kawruh wonten tingkat kabupaten sanget kula ngaturaken agenging panuwun saged sasak sinaosa nembe wonten ing angka 3 ananging menika saged ndadosaken mangka king penggalih lan mugi-mugi saged damel gumregahipun manah putra-putra SD Negeri Sito Arum ingkang salajengipun saged langkung pikantuk kathah prestasinipun. Setinggi-tingginya pada keluarga besar SD Sito Arum, wali siswa SD Sito Arum yang telah mengadakan acara hari ini dengan sukses nanti, dan pada Dinas Kebudayaan Kabupaten Sleman yang telah memberikan kepercayaan pada keluarga besar SD Sito Arum untuk menyelenggarakan acara pada pagi hari ini. Selamat juga kami sampaikan pada keluarga besar SD Sito Arum yang dapat menjuarai Lomba Kawruh Basa 23. Kita beri apresiasi yang mendalam pada mereka. Thank you.
Milo monggo wontenipun setunggalipun pagelaran menika saged langkung ningkataken dhateng putra-putra pasinaon mangertos wontenipun budaya. Awit budaya mboten namung wonten ing kesenian, wonten ing bahasa, wonten sastra, wonten ing upacara adat, tradisi, teknologi, pertanian lan sapanunggalanipun. Dados kesenian menika namung perangan saking kabudayan. Pramila monggo sampun wonten cecolo nggih, cecolo bilih putra-putra menika langkung sanget anggata saged. Mila mangke sak sampunipun ringgit wacucal menika mangke badhe wonten ketingkasan utawi keterangan wontenipun gelar seni ringgit wacucal mangke ingkang badhe ponasta dening panjenenganipun Dimas Yohanes Jasminto SPD pinangka narasumber menika nggih dalang. Kleres menika ingkang ringgit menika tesih wayahipun Pak Jasminto piyambak lan menika saking Trah Hadi Suwoto wonten ing Margorejo Tempel Rai Kadisono. Mila mangke sasampunipun pagelaran menika badhe dipun biyawaraken lan langkung dipun lebetaken wonten mung pangertosan-pangertosan ringgit. Kita kasih tepuk tangan. Ya. Kata-kata, tak ku perlu layar, tak tos.
punten kegiatanipun ngalangkung. Tak obrak-obrak tangan kabutan lagi. Oh,